Panjenengan ora usah ado-ado nglakoni nang istiqomah. Yang istiqomah niku kula gambarin ngeten. Kita itu enggak akan bisa istiqomah beribadah jika kula sampean kabeh niki ora kenal karo sing kok sembah. Kaya contoh ngene nggih. Awakmu duwe kenalan wong loro. Kenalan wong loro, sing cowok-cowok iki. Kenalan loro. Sing sitok bocah wedok sing kok suwenengi. Kowe ya kenal karo bocahe. Sing sitok wong wedok ora kok kenal. Kira-kira padha nyeluke. WA bareng jame. Mas jam 7 dolan rene sing kok parani kira-kira sing kenal ta sing gak kenal. Wis paham ya? Lek sampean kenal. Engko bapakku jam 7 metu. Kadang-kadang wis setengah 7 wis teko. Sangkek senengmu, sangkek semangatmu krana sing mbok parani ku mbok kenal. Halo. Wis, enak to? Jam 7. Dolan nang omah jam 7 ngono. Ku jam 7 ora seprapat wis teko. Sangkek semangate, wis muwacak muate, wis gawe minyak wangi. Sing ora sikatan seminggu sikatan. Iya toh? Coba kok rasa demenmu iku sampean parak ning ngono kuwi kaya ngono kuwi nang ngene Gusti Allah. Kira-kira krungu sadurunge kae ala salat, wis muwacak nang masjid kok cangkowan nang ngono pisan. Kene napa sampe diceluki kae ala salat ora budal karo Gusti Allah. Kene apa diperintah-perintah ra iso nglakoni, ra gelem nglakoni. Perintahno ninggalno pacaran ya wegah, diperintahno ninggalno judi ya wegah. Diperintahno apa mulih? Diperintahno salat ya ora gelem salat. Karena apa? Gurung kenal. Lek kenal ngoten. Carane kenal napa? Carane kenal ya delok langit bumi sak isine niku lho. Sampe dikek ambekan gratis niku lek kudune mikir to. Mbok yo dolan-dolan nang rumah sakit kono. Ya. Teko ana tabung kae sak gedene sak mono kae regane pira? Sing wong sing nyedot kangelan lho. Dek sampean ket mulai cilik sampe sakmene diwe Gusti Allah gratis lho. Terus mana mek atase sedina sewengi kok ngon salat ping 5 kok ya wegah. Nikmat apa meneh jajal? Kula sampean kabeh lek bocor dipikir lho nggih, sampean pelajaran biologi. Awal mula kejadian manusia niku napa teko sperma. Sperma manusia iku sampean wis balik kabeh roh. Kaya ngono kae. Kuwi engko terus mlebu nang ngene rahim ketemu sel telur mari ngono dadi alako-alako niku getih sing ngemplek nang ngene gantung nang ngene dinding rahim. Teko kuwi terus mari dadi mudghah. Mudghah niku dadi segumpal daging. Asale segumpal daging. Lek wis dadi segumpal daging, Gusti Allah mari ngono niup roh. Setelah niup roh niku metu model-model awakmu lho. Ana balungane sing kena ditekuki, ana drijine, ana sikile, ana irunge, ana kupinge, ana rambute, ana mripate. Lho kuwi lek gur daging disebuli roh karo Gusti Allah. Durung nek sing nang jero awak niki jaringane sampean pira iku? Owah titik mawon tanganmu kepengin mbok gawe mangan parane rene. Wong setor ngono kae. Wong seterus wis tangane kenceng kowe. Ya. Kepengin instruksine niku kepengin ndelehno sendok nang ngene parane lambe tapi gak gelem tangane karena jaringane pedot. Apa meneh kok jaringane awakmu kok sampean rusak karo narkoba? Walah tambah. Santri kula teng mriku nunggu narkoba tok, jak momon. Ha. Heh, ah heh. Luambat wis. Lemot. Pun. Makane niki sing kudu dieling-eling pripun carane kula sampean kabeh niki rada mikir-mikiri nikmat-nikmat sing wis diparingi Gusti Allah sehingga oleh awake dhewe nyantri belajar nyantri nglakoni perintah-perintah Mbah Yai napa sing diperintahne Gusti Allah kula sampean kabeh iso dadi enteng saged nglakoni dadi gak krasa abot.